Yo, kowe sangece. Berarti kowe burung dados. Durung. Ana sanamune buadeg. Ngece wong iki. Ya. Sepeda nekat ngono. Mas. Kok mentolo Mas nabrak aku. Ya jenenge wong ngerti al. Kok yo koyo anak. Sorry ya Mas ya. Yo jenenge ngono ku. Iya Mas. Ngono apa le Al? Sedih aku Mas. Sedih karo apa le Al? Ceritano. Sabar go Mas. Aku iki sedih yo. Ya iki sedih karo Beno. Tarik nafasne. Aja nek kene go Mas ceritane alane gazebo wae. Wis ayo. Coba wae. Gak karepku, salah dek ini buat tabrak. Serempet ya ora, tabakno. Enak leh, tadi le kok latihan ngapusi. Lah, mau ya Al. Sabar go Mas, sabar. Tanteni ndang. Heh. Aku lho Mas, ada kelas 2 Mas. Apa ugan-ugan kelas 4? Lah kowe kelas 5, apa ugan-ugan kelas 6? Lah sing kelas 6 ndak ninggalno sekolahan kita tercinta Mas. Gendengnya nangis. Sekarang ngono tak sedih lah. Al. Iya Mas, bakal ada support. Ya aku dek iki perpisahan ra ndelok kok berarti ra nyupport aku. Iya kan ora nyupport kowe. Terus, lha dek inginane aku ngomongi kowe iku dadani randenem si pedot. Al yo, berarti kene saling support. Pun Bos. Iku lae malah nang kene. Lho, dateng jenengan pun bakdo lau tale Bos. Kula dak terus pindah mriki ya. Tapi aku iki butuh tenagamu. Oh. Ngoten niku dak sanjang di enjing Bos. Lho Bos kok mbok atur. Ngapuntene Bos, mboten ngatur. Ngece. Yo ngene Mas, jenenge nyupport. Apa kali ya aku